Piye? Komentarmu piye? Oke toh? Empek-empek kok sing seneng empek-empek iki oke. Oke lah. Wong gratis ora tuwa. Menune iki. Rujak. Rujak Lampung. Oh, ini soun ya. Soun, tahu, tempe apa iki? Timun. Kuah. Iki rasane piye? Ayo dicoba. Coba lho, Mbak. Ada krupuke. Kene kacange bareng. Wis, monggo-monggo. Piye kacange? Marek copot ta he. Li rujak ngene iki. Ceh, thank you yo. Heh. Yo. Oh, enek kuahe iki asam-asam ngono ya. Oke, sih ya. Dijajal. Thank you. Ayo nang makan. Belum pernah mangan ngene iki ta? Belum. Yo, langsung. Cukup kan. Cukup Indonesia. Ini isinya ini ya, teman-teman, iki asli Lampung iki. Ini asli Lampung. Ya aku ya baru pertama. Iki kuahe kuah empek-empek iki sing suka empek-empek pasti suka. Saya dicoba baca doa dulu. Gara gelem kok bojokune. Amin. Ayo kerupuke iki lho ya. Wis maem ngono Mas. Yo. Iki aku yo. Seger ya. Kuah empek-empek suun. Wah, opak aku jeblok. Urung sak menit. Eh, Mbak Anak. Opa aku jeblok. Iki penake cah bocah wi lak tawani kok ora. Ana. Si ngono. Seger. Lalu ti aku tok tutup ya, aku syuting. Aku kan review nak amu iki. Jenenge rujak Lampung. Rujak Lampung. Rasane kuah. Kuah empek-empek. Iki nek musim ngono ya, musim mantap teman-teman. Suan-suan lak-lak. Kayak asin-asin itu, pedes. Asine cukup. Jaluk rendang. Mari makan teman-teman, ambil mangkok sendiri-sendiri ya. Kita makan bersama mukbang. Titin ya supingkan nah. Ya Mas, supingkan Mas. Tak tawani lo yo, bocah gak gelem. Makan lagi mendelik orang boleh. Aku. Timune suger banget iki. Timune. Soalnya. Harus total kacang nanti malam bikin timunnya. Asin enggak? Sedang, cukup. Seger deh. Kayak namanya empek-empek anu. Ini asli Lampung ya. Lampung. Delang sing gawene. Iki khas Lampung iki jenenge rujak. Iya. Aku sik pertama kabeh ya sik pertama lek wong Lampung wis asli. Wis ero ya. Kayak malah ora tahu. Kayak Indramayu kayak ora. Win jak akeh mine iki lho Win. Piye? Komentarmu piye? Oke toh? Empek-empek kok sing seneng empek-empek iki oke. Oke lah. Wong gratis ora tuwa. Alhamdulillah, ratu. Ratu-ratuku cireke iki kompetiun iki pinter wong iki. Empek-empek nang digoreng ngono kae enak. Oh, ayo digoreng empek-empek dicemplungi ya. Empek-empek sing anu, sing empuk lembek. Heeh. Wes pokoknya karo momong pasiennya anteng. Oke teman-teman, sekian dulu ya video dari aku. Sore ini kita mukbang naga itu mie kuah bihun ya.
soon apa biun itu tadi diangkas Lampung katanya itu rujak, kayak rujak gitu. Jadi terima kasih sekali untuk teman-teman yang sudah nyimak videoku sampai habis. Sukses selalu untuk kalian, sehat selalu, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.